Rizka Azalia saking kelas tunggal welas BD kali. Teng mriki kula badhe maosaken geguritan tentang tata krama. Tata krama ngaturaken sembah marang Gusti kang duweni sikap pangupuji. Urip kuwi kadang ngendes yen talakoni. Tata krama lir pangastuti. Salat tingkolan utama kebiarake rasa wuyu dumateng para sastra. Mukir crita manungsa kang migunani, tindak laku kang utama. Matur suwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.